Betawi Jawa Timur. Nggih, gedhe kula terpajur Pak Mur juragan sapi kewonten dalem kakak penjalin ngimbang. Abah Jono iki juragan sapi kewonten bakon ngimbang. Pak Tun iki juragan sapi wonten Sambangan Modo. Pokoke tak kirimi bakul-bakul sapi tok wae. Aku pesen pedete kok. Nggih, matur nuwun Pak Jono juragan sapi bakon. Matur nuwun. Kebenaran tidak tak ayo obai tak ingin tak jarake eman ora ana sing ngati sapa kuwi aku Dik kok ingat-ingat dapak gak ono apa arep kok Dik aku ngene iki yo tak tekoni apa sliramu wis ana sing duwe durung Mas tak rewangi yen tak kancani Dik sejatine aku wis suwe tresno slirane yo sesuk wae gak pareng kudu saged tresnane yen nyutup tresno jaluk apa ayo bareng kudu ngomong mancing pikir kali kene kebenaran tidak ayo obai tak ingin tak jawab eman ora ana sing ngancani sapa kuwi aku Dik lah kok ingat-ingat masih mau mundur apa parep Dik ya tak rewangi Dik ya tak tekoni apa slirane piye Mas wis ana sing duwe daftar Dik tak rewangi ya tak omongi sejatine aku tresno slirane kene wae saking tresnane
bebasane